Yening tawang ana lintang Mbak Eni napa tega panjenengan kapara mirsani bapak piyambakan ngaten menika Cahayu aku ngenteni pas wilangan tembungipun Cahayu aku ngenteni ingkang putra sampun dumugi Rama menika. Awas suaraku ra metu iki. Malah Pak Yuli jenengan niku anu mawon biasa tenang mawon nek mboten medal kula dalke to mengke pun. Nyuwun pangapunten bahas ingkang wau. Wau kan jalan-jalan pundi sampun jenengan cek nggih Pak nggih. Menika nggih kula niku dalan kula niku rusak saestu Pak nggih. Mbok nyuwun tulung panjenengan cek ngoten anu supados mengke saged didandosi ngoten lho Pak. Wedi. Halo. Dalanmu wedi. Ora. Maksudnya niku dalan desa kula ngoten lho Pak. Kok mesti dalan kula. Marang mega ing angkasa. Ya ampun, suarane Sun takon wartane reki fotoin Pak. Selfie dulu dong Pak. Satu lagi dong Mas. Bapak janji kuele kados pundi Kang Mas? Gundres aku. Ora Pak. Kula lapane rumiyin. Sumedhot sing tias ingsun nimas ingsun marsapa sineksenan bumi Anggo cengkok iki lho Pak ya Allah. Terus piye iki malah hilang kabeh raguku. Yes. Tangis sing tias ngenteni padang rembulan Anu pangapunten langgamipun Pak napa? lagu apa terusan ya? Jeneng tawa. Aduh, matur suwun. Ojo, Nyuwun pangapunten menika tisunipun. Ora. Pak, kula niku namung badhe nyaosaken tisunipun mboten ajeng ngelapaken kok, Pak. Bapak Bupati menika awit tresnanipun ingkang putra kalih bapak. Lah, ngoten le. ingkang putra kalih bapak mboten napa-napa. Anu tibake anu wae lho. Napa, Pak? Ora tawar. Golek iyok kaya ngopo ngono kae. Hati-hati niku, Pak. Ah, dadi Anjir. Ndang dadi ati. Wis, terusno kono. Nggih. Golek sing kaya ngopo. Wis. Nggih. Matur nuwun nggih, Pak, nggih. Nggih. Asik. Matur nuwun sanget saking panjenengan Bapak Bupati Dr. Andes Haji Yuliat Mono, Magister Manajemen.
Mbak Eni. Dalem. Kok wonten ingkang mlebet kulkas kala wau napa? Napa Thomas mboten napa-napa. Oh, lanjih. Ada kulkas tutup 2. Yen pangapunten Pak Yuli, mbok kula nyuwun salim rumiyin. Oh, nggih. Tangaten. Kagem kenang-kenangan ngoten nggih, Pak. Pangestunipun saking Bapak. Lah ora tak ubah terus sasi Mas iki kok. Anjir. Jantenan kok. Matur suwun paringanipun. Mugi-mugi tansah pinaringan panjang yuswa. Amin. Sehat dhateng waras nggih Pak nggih. Amin. Ampun kesupen mengke dalan kula ditiliki nggih. Tanja. Umpama engko Bapak Bupati Pripun? urung kober, Nggih. Bapak Sumar ya ora apa-apa. Alah nek kuwi cah kuwi wis bola-bali kok. Wis lanyah lah. Rina wangi Dadi ati. Wah prasaja halus betine sepeleke mati mama putra anas Sesarengan paguyuban karwitan muda laras Gong Pijilan Zamanan Sidoarjo Sragen Popo Mutin Ruslan Abdul Ghani Audio Sound System Jeki Jaya Video Syuting Argo Sedayu dari agen kuntir pun Bapak Bupati gentung. Weh, basa dalane bar tiliki Pak Bupati rek. Lah yo semangat no. Iya, luar biasa. Bupati kok iya. Anjir. Lanjut. Lanjut. Tresno iki ora saya suwe. Saya kabeh nyiksa. Leres matur nuwun sanget kusumaning ayu heni tumuli wangsul panjenenganipun Bapak Sumar.